siang ini melihat sungainya Penalimba. Banyak ikan. Oh, udah gede. Itu kali, Pak. Halo. Memang nyari. Mit. Ketulan nih kemana? Puas kula pengetan, Pak. Penembak jitu.
ikan keting kecil-kecil. Kalah mbek penembak jitu, Pak. Hah? Kalah dhisik mbek penembak jitu. Endi? Lha iku nggo pedil-pedil iki. Ngono. Tuku iki. Mboten kan Gawe dhewe. kae dhewe. Olahe gawe gede. Masa iya? Nggih niku ngono mang. Kalau sak kresek, kalau sak sap